Oke, sampun nggih, makasih Matur nuwun. Keluarga kula ingkang saking Bantul, Jogja, matur nuwun keroyo-royo dalu-dalu nganipun rawuh. Muga-muga dipun ganti rezekine sing akeh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sugeng lenggah nggih. Ibu-ibuku sing masak kula nuwun. Heeh. Iki sewane larang dijahit tape malah kok biaki kok ngene Bu. Alah ya Allah. Sugeng makarya nggih. Leng masak sing enak nggih. Matur nuwun mboke. Apa sehat ya? Pun matur nuwun. Aduh kecantik mboke iki lho. Ya pun. Ana ketipung dangdute mboten, Cak? Ana? Oh, jepongan. Oke, ora apa-apa, jepong ya ora apa-apa. Main A, asli dulu eneng. Coba seberapa? A, seberapa tadi? Ho. Coba dicek sik ketipungnya ben muni. Teng-teng anu le ngecek ketipung ngene. Tum diundang mbokmu, tum diundang mbokmu. Tum diundang mbokmu. Oh iya sip, mantap. Oke, turun dandang, turun dingklek coba. Oh iso. Turun dandang ke jengkang, turun dingklek kualik. Ayo coba. Turun dandang ke jengkang, turun dingklek kualik. Yo, lungguh dingklek gegeblak coba. Kok ya isa to kowe iki? Simbah menyang pasar tuku wedhus, saya coba. Mbah tuku pasar. Mbah. Ya pun. Terus ke ya, lagune koleksi album Mas Tejo. Yen kelingan marang sliramu cahayu niku ya. Oke, siap nggih. Kok sik sabar di dapur. Oke, beda apa meneh to? Matur nuwun. Sugeng makarya. Oh iya, ora apa. Bojomu nang ngono. Aha. Mboten parang nesu bojone nggih. Heeh. Mas Tejo ora apa? Nggih, temen. Ora apa-apa. 200 ora apa-apa. Nggih, insyaallah rasulan ya. Nggih, Pak. Iki bojone sapa ngambung aku, Coah? Hei. Pak sapa? Bojone Pak sapa? Pak Karsiman. Ngapunten, Pak. Oh menika. Alhamdulillah. Bagian atang ya, Mbak ya. Nggih, Pun. Salam ke Pak Karsiman, le keluarga rukun, nggih. Pokoke ayam tentrem sak kabeh. Nggih, kaya rezekine amin. Sok tak sowan nang gandu ya. Sik. Kanca-kanca kula nom-noman sinomane peladene bagian masak bagian namung tamu ingkang sampun biyantu Mas Ari sak kulawarga nggih tombo kesel di Mas Tejo sowan mriki muga-muga saged sekedhik ngirangi rasa sayaipun nggih kanca-kanca tengger gading tunjukkan aksimu musik ada pengendangnya Indonesia rada ireng titik rapopos kok kene ben ketok. Sak jose. Monggo Bunda. Nggih. Pun unjuk-unjukan. Nuwun. Kelihatan saya. Kerja bareng kawan-kawan video syutingnya dari mana, Cak? Yen kelingan marang sliramu cahayu kaya rinu rujet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo lunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku
Cidro ninggal kromo malah karo priya liya sakno sakno yuk masih tarik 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 jan-jane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira saikine uripku banget nelongso aduh wong ayu mung welingku mring sliramu aja tega welaso putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa mose cengkir gading Indonesia ae ya dikatku putrane karo bubuk bubuk tak marang sliramu cah ayu kaya rindu cet-rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon opo saikine aku iki katon opo dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mengke nggih tamune sakake mula aku ra ngira yen sliramu Cidro ninggal kromo malah karo priya liya mesake Indonesia sak jose jan-jane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira saikine uripku banget nelongso aduh wong ayu mung welingku mring sliramu aja tega welaso putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pisan meneh Mas Bro pasrah karo kang kuwasa musik Indonesia bergoyang sak jose Karangasem berdendang Mas ganti nggon namung tamu ya Mas ngarep masak no Mas diratani ben mlebu gambare nggon TV kabeh sing ning guyung Mas Ari